Romo seger. Oh iya. Mangga Adik Lintang Kairo, katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Aja dipleroki. Ros. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran Sekali lagi masanya iku budaya atur nuwun. Wilujeng dalu Dik Lintang Kairo. Nggih, wilujeng dalu ugi Mas Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabare sehat yo. Alhamdulillah, dangu mboten kepanggih nggih Mas. Nggih, lama tidak jumpa. Kabare Dik Lintang sehat to, Dik? Alhamdulillah juga sehat. Nggih. Kamu kangen kalih kru Astabrata. Iya. Nggih, Mas. Aku ki kelingan Dik Lintang. Aku ki kelingan zaman sampeyan pertama-tama ikut nyinden karo Mas Akbar. Biyen jek cilik banget sak benik tek ngono kae. Dan sak benik ora ketok disawang ngoten niku. Nggih. Saiki saya gedhe, saiki saya dewasa. Kelas pinten, Ora? Alhamdulillah sak menika kelas tunggal SMA. Wes, kelas setunggal SMA. Nggih. Nggih, bimbinganipun rencang-rencang Astabrata. Alhamdulillah matur nembah nuwun sangat kula, Mas. Aja lali njaluk bimbingan ning aku, Nduk. Walah, mila to, Mas. Sinden tak gelem njaluk bimbingan ning aku iki biasane wah dadi no. Dadi apa? Dadi cangkem. Nggih, alhamdulillah sak menika sowan dateng Sumberjo. Desa Sumberjo nggih, sanan kulon Kota Blitar. Salam-salam dhisik, Dik. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu sedaya sedanten, bapak-bapak, ibu-ibu yang cantik-cantik nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Alhamdulillah wau sonten sampun mirengaken pengajian nggih. Nggih, pengajian. Nggih. Saking Ibu Ustazah Karisma. Ibu Ajah Karisma. Alhamdulillah. Saya sangat kula mirengne, Mas. Nggih, heeh. Ndungane napa, Dik? Kagem warga Desa Sumberjo sing menika dalu sak mangke ngadani adicara bersih desa utawa nyadran. Bersih desa. Nggih, semoga kedepannya Desa Sumberjo semakin maju, semakin jaya menjadi desa yang lestari. Amin. Guyub rukun, berkah limpah roh jinawi. Alah nggih. Ngaten iki sampean iki sesuk ngono iki ya sekolah, Dik. Sekolah, Mas. Nggih. Bengi nyinden esuk sekolah. Ngaten niku napa teng sekolah ora ngantuk, Ora? Ya ngantuk turune ngisor meja ngono kuwi lho. Oh iya. Dadi wis pancen diniati ngabdi ning seni budaya dadi sinden ya, Dik. Nggih. Sing penting pendidikane aja keri. Nggih, mboten, Mas. Mas Akbar biyen yo ngono. Pripun? Bengi ndalang esuke ya to.
Esuke turu. Esuke ya sekolah. Senajan ngantuk kaya ngapa ning pendidikan itu prioritas. Nggih, prioritas. Ilmu kuwi ora iso entek ning bondo iso entek. Ya, betul sekali nggih. Jurusan apa? SMA IPA utawa IPS? IPA. IPA. Nggih. Ilmu pengetahuan alam. Nggih. Besok rencana setelah lulus SMA apa ya kuliah, Dik? Kuliah Mas insyaallah nggih. Nek cita-cita sementara kuliah ning ndi? Pengene gambaran walaupun kelas 1 mesti wis punya gambaran aku kuliah ning kene. Nggih. Di mana ya, Mas? Tebak sik. Nek sinden ya mesti nebakku ning isi Solo. Isi Solo, boleh. Teng Jogja Mas insyaallah, semoga nggih. Kok adoh men to Jogja, Solo enek kok Jogja. Lah pengene teng mriko. Oh iya, ning TikTok kowe jarimu Napa? Gandeng dalam Jogja. Ora apa-apa, cah eneme ora apa-apa. Ora apa-apa. Biarkan netizen berkata apa, sing penting terus mengabdi di seni dan budaya. Nggih, amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran gak apa-apa, sing penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya? Nggih. Kayak Mas Akbar iki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora pacaran. Saiki. Ora. Fokus ya, Mas ya. Fokus. Ayo, Dek, guyon karo nembang. Iki permintaane Bapak Lurah, aku kepengin. Oh nggih, diucapkan sugeng dalu kagem Bapak Lurah ingkang pundi? Bapak Lurah. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Oh ala wau sampun pinanggih kula teng wingking lho, Mas. Anggen no. Tapi dereng disangoni lho, Mas. Wah, ya engko. Kabeh wis disembadani disumbutke. Nggih. Iki pilihan permintaan saka Bapak Lurah. Ning sampean bawa sik ya. Nggih. Ana podang kuning, ana karangkates, lali janjine kembang rawe apa caping gunung. Monggo dipilih sik. Ayo sing mbok bawani sik apa? Apa? Podang kuning mawon? Podang kuning boleh. Heeh, dibawani. Nggih, khusus kagem Bapak Lurah nggih, Bapak. Kersane mboten ngantuk lho nggih. Podang kuning bawani yen ora kleru Asmarandana. Asmarandana, nggih. Yuk. Nadian wujud temong peksi Tapi aku juga setuju, Dek, nek besok kuliahmu ning isi Jogja aja ning isi Solo. Pripun, Kang Mas? Ayo ning isi Jogja wae aja ning isi Solo. Oh nggih, amin. Nek ning isi Solo iku dipangan karo luwak-luwak. Kalau luwak-luwak iki. Aku iso ngomong ngene iki mergo Masmu Akbar iki biyen yo mantan luwak. Cakep banget. Guyu lanjut. Golek isi podang jenar. Golek isi podang jenar. Jenar niku napa, Dik? Kuning. Jenar niku kuning niku basa Kuning. Kawi. Nek wilis ki apa? Werna apa? Napa? Hijau, sanes. Wilis, wilis ijo. Kuwi basa Oke. Kawi, basa Kawi. Nek
Ijo kuwi wilis, nek kuning kuwi jenar. Jenar. Diwarai. Lah ijo karo kuning. Hah? Ijo karo kuning. Wilis jenar. Iya. Terus Iba bunga hing atiku nyanding bisa dadi Asmarandana podang kuning sampun katur. Wau bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? Kalih ayah kalian ibu. Oh, ayah kalian. Nggih. Sok nek wis rada gedhe kuliah sok ben ora ngrepotke bapak ibu ki budal dhewe. Oh. Kok sendiri? Ya sendiri, maksudnya belajar mandiri. Wah, nggih. Apa diterne salah satu penabuhku ya kena. Mergo salah satu penabuhku ki ada yang memfavoritkan Dik Lintang Kairo. Wah, sinten? Sinten Mas, sinten? Ya itu adalah ayahe Wara. Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. Waduh. Pokoke kacek sithing nek ora Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune langgam podang kuning. Podang kuning. Ayo hiburan podange Mas Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo, buka celuk langgam dhisik. Heeh. Maka ayo Dik Lintang podang kuning minangkani pamundhitipun Bapak Sunari Bapak Kepala Desa. Ya, yuk dados. Iso awan ning omah wis ora kerasan. Kaluyuran anggole sing tak sayang. Mubang miterangkan gunggolei ora krasa iso awan nganti bengi. Iman yen nganti liya kang nyayang. Kleyang-kleyang tak sawang mincak ing ngepang. Kekancangan terindik saka kadowan sarwi ngoceh dewe ngalih pencokan. Ilakai tak suwon mbak ojang icin podang kuning agawe pikirku komeng. Seret tirang tak sawang tambah manise. Tiba bunga yen katon nyanding slirane. Ora bakal atiku keki wong liyan. Yen si podang andutut ati kepranan. Naramanda atiku tansaya daterang. Tak seranani sepikat mulut berdang. Astagrata.
Mbok menawi karenan ing penggalih Bapak Kepala Desa katuran minggah wonten ing pepanggungan. Oh nggih, Bapak. Mboten ketang nggih sepatah dua patah kata. Sepatah dua patah. Komentar bagaimana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini, ngono. Nggih, monggo katuran minggah datang pepanggungan Bapak Lurah. Bapak Kepala Desa. Pak Sunari. Semoga wawan pangandikan mumpung niki diabadikan lewat live streaming Bapak. Nggih, monggo. Kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Bapak ngaturaken sepatah dua patah kata nyuwun dawuhipun. Duduk, monggo. Sugeng dalu Bapak Kepala Desa. Nggih sugeng dalu. Nggih. Nduk Intang. Nggih. Niki kalih sinten, Bu? Kula? Ayah Ibu. Nggih, kalih Bapak. Teng pundi Ayah Ibu? Dalam? Mboten mlebet. Ayah Ibu. Ayah Ibu datang wingking Bapak. Oh, gitu. Nggih. Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, sugeng dalu. Nah, pripun nyuwun dawuh, nyuwun sepatah dua patah kata. Kados pundi komentaripun pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Nggih, kesan dan pesannya Bapak. Nggih, nyuwun ngapunten. Nggih, terkait kalian pagelaran wayang kulit Ki Dalang Akbar. Apa? Akbar Syah Alam. Saalam. Nggih. Kalian Nduk Lintang Kairo. Nggih. Dan kampun memangnya banyak niki kehendak masyarakat termasuk kaum ibu. Oh ngaten nggih, nggih. Pengen koyok nopo toh daripada namung liwat nopo kuwi jenenge HP, YouTube nggih. Kan penasaran. Daripada penasaran ditekake. Das kula sowan teng jenengan kalih Nduk Kairo kan ngoten awale ngoten niku. Dados kawula sama perintah desa namung nuruti kehendake utamane kaum ibu. Lah kinten-kinten cocok napa mboten, Pak? Nggih. Yo, piye to? Yo jenenge diundang rene ora cocok nggih. Yo tahun ngarep dalange mboten ganti, setuju napa mboten? Bangga setuju. Setuju. Suara rakyat, suara Tuhan, Pak. Iya. Bangga setuju. Nek tahun ngarep wayangan dalange kok mboten kula, nek celorot ijo kan kula mboten melu-melu. Oh, siap. Siap. Wong mikul suket, Mas, Dek. Tak jori abang. Neng mesti menang abang lek. Iya, nggih. Nggih, nyuwun ngapunten. Wonten dawuh malih. Niki wau pesan saking Bapak Sutoyo. Oh, nggih.
niku wonten iki kudu cantumne pengen gending napa niku jenenge Blitar Malang. Blitar Malang napa niku? Berarti Karangkates. Oh. Kanton nyebut Karangkates lho, Pak. Karangkates. Aku lek mikir tak relani. Jariku tak wolak-walik. Nyun ampun, panjen kula nunggu kalih seni niku panjen kula demen. Nggih. Sayange kula wegah belajar. Oh, nggih, nggih. Tapi seneng. Seneng nggih. Seneng gelem nanggap niku pun jos. Nggih. Senenge kliwat bendak taun nggih nanggap. Nggih, lakoni kok Bapak. Lagune Blitar Malang. Nggih, Blitar Apa Malang. itu Karangkates. Nggih. Walah, lele aduh. Nggih. Bisa, Dik? Nggih. Oke, di sini dulu ya Bapak, kalih ngancani Dik Siap, Lintang. nggih, nggih. Oh, Nggih, niku Dik mungkin Lintang. bare niki kula nggih tak nyanyi. Oh, siap. Wah, nggih. Siap. Saged napa mboten niki panjake? Napa-napa? Lagu gendinge meneng. Apa, Pak? Meneng yo rasa ditabuh to, Pak. Monggo, Dik Kairo, monggo di Karangkates. Karangkates. Nggih, monggo Karangkates. Langgam ya. Dilanggamnya dulu. Mangga. Mangke joget nggih Bapak nggih. Oh, joget. Nah, nggih siap. Kendangane Gonggomino, tayub tulung aku. Oke, nggih ayo. Yuk. Mangga. Karangkates dados Dik Lintang Kairo bersama Asta Pratama. Yuk. Ayo, Lintang. Karangkates Bandungan wewengkon Malang. Kinclong banyu ning gugah kenangan. Saben liwat tumuju ing Yo, asprama Mas, anu, wetan. jogete Mas. Terus tumetes atiku teratapan longgah cecer sona halus rek manik koran lawas pinongko dadi kasure
sumpah prasetya ilang mesra saiki ana ning ngendi tanpa pamit tekan nyulayani janji swara ati mong tansah tak enteni karang kates tinggal tresno kang sejati Nggih, sampun katuran karang kates Bapak. Nggih, kados pundi, Iki Bapak? tasik setunggal buntutan. Napa niku? Sisi deman. Oh, nggih sesi deman. Sesi deman. Ben dikancani. Nggih, monggo. Ya ampun, matur sembah nuwun sanget Bapak. Sampun repot-repot, matur suwun. Niki. Mbak Renjel, sesi deman ya. Ya, jumeneng ngancani di lintang. Monggo Mbak Renjel. Nggih. Nggih, akan nggih. Sampun Bapak. Nggih matur sembah nuwun sanget nggih Bapak, lancar rezekinipun nggih. Matur sembah nuwun nggih Bapak nggih. Ngatos-ngatos nggih Bapak. Ngatos-ngatos Bapak. Anu Mbak Renjel, Nggih, ngancani di Mas lintang Akbar. ngaturaken nuwun inggih menika langgam sesideman. Langgam sesideman. Menika nggih made in Blitar, karya Made in besar Blitar. Ki Haji Sukuron Suwondo. Nggih. Nggih, lenggahipun nggih teng sanan kulon mriki. Ya, sesideman langsung buka celuk mawon. Nah, Buka celuk nggih langsung gini Nggih, nggih. langsung. Ya, coba kaya ngapa? Mangga Dik Lintang bersama Mbak Renjel. Ya. Yuk. Luweh becik patenono timbang pepisahan radyakan suwesnya pari wangi semudono marang kula Liwat kincanging alismu tatandor lan kelandang rasaning atiku senadyan wasling serayo swaku aku isih mampu ngeladeni solamu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung ketugon dirimu jiwa ragaku aku kehormatan mapro hubungan pinjo. Ugi menika wonten pamundutan kagem tamba lungkrah saking tim Wirawiri menika ngersakaken setunggal selindang biru angka kalih Gambang Suling nggih dipun pinangkani. Yuk dilanjut monggo. urip ana kutha gedhe kowe tatokane ngemasai sini kowe apa wae sana
sideman mesti kasambaran. Ayo Renja. Ada Lintang. Astra Brata loh. Astra Brata. Luwe becek paten mana timbang pepisahan Ritya kang selestia dari wangi samudana marang pulawarga karawalan putra Liwat kincanging alismu aku ganjar hatiku senajan wis lisan yoswaku aku iseng monggo kowe pecah guna setiara pecah guna kaduka ambro jiwa ragaku kok kurang kahormatan membro rupa karo pinjo. urip ana kutha gedhe gawe tak bukoke rasa isine gawe apa wae sayang sesede mesti tak cukup. Terima kasih Dek Lintang dan Mbak Ranger. matur Lenggah sembah riyin. Nah, sampun ngaturaken pamundutanipun Bapak Kita sing Kalimantan ora atur wengi-wengi lho. Ndak iso lek kuwi. Bacot lho kengko. Malah sempoyongan. Ki jam piro budal wale wis panas. Aku mau wis arep laku lho. Lakunya ndi? Wis kok WA lah. Jane rene dhisik. Wis yang kan tinteni ning ngono kono. Ini tolong aku. Numpak apa? Kene, terus ya. Terus Imam. Iya. Kapal sih soal kapal. Iya enggak yang penting iya golek duit yang penting kekerasan. Lah kok tulung agung numpak apa? Yang Surabaya. Numpak travel. Travel kok ora teko kene? Iya kan travel nyetel ket kono to ora ket kene. Ket kene kok. Kadung kono wis pesen travel ya kono. Apa Pak Bis? Pamane karo wong Jombang jare iki. Di kono ada kaya dihubungi si Dani. Hati-hati pokoknya ning mbene omong lho, Mis. Iya. Nang kono nggone. Mari ket kene kowe hitungane dulur ya dulur. Dulur ning kutha. Kalimantan ndi to? Barat. Barat. Tak demen. Demen. Ya ada. Kengko Mas Arlunga ya kademen lho terus lah Arlunga iki cah. ning Kalimantan Barat ku tebake iku medun ning Pontianak. Ah, gede. Pontianak iku numpak motor yang barat ke tengah yang barat. Apa langsung barat? Apa langsung? Kaya ora. Yang barat ke darat. Ke tengah toh. Ke tengah lagi numpak darat engko. Yang barat engko. Pirang-pirang jam. Baturmu sapa ae? Aku karo Pak Lekku. Paling ngabari kapan, Wis? Awet turu kapan? Turu esuk mau dadak. Ora kedingiran ngono. Ora.